Eh, sepasangi gendera. Gendera ini gue tondo kali. Gue tondo. Gue medeni manuk. Oh, kalau kain kau lihat. Loro ya kain wate. Wate loro tali kain. Siji. Apa? Loro mesti. Daru eh daru kok mesak lenyetan iki daru kok kaya wong ngimpi le pek pari iki rung ono berapa jam iki mong iki enak jan kok kaya wong ngimpi to iki nyulut rokok e rung entek sak lencer e ya iya sarap sarap rampung lho tepak ya ora pati ya omah lho kita tepai rapat ya malu. Ya mula kanu sugile kanu tan kambang ra malu. Yo. Sing duwe mati iki. Iki ne iki sing duwe mati kono wingi rung suwe. Sing duwe sapa? Wong Panduan. Wong Panduan. Kae jan mikur sak ajon sak ajone we rak telu papat wis ngalor pindho ngidul pindho oh iya ngalor pindho ngidul pindho ya monggo gabae langsung nang dhuwur ki engko saking kepenake saking ngirite Rampung.
Bisa. Bisa. Nek kon dene lagi. Kenal deh. Oh, iya, makane. Wow. Di kombi kene iki. Sepule iki ning kalengane kono iki. Thank you.
Rasa, wang kulit tambah nak kaya.